Kula ingkang sowan Rama. Ibu, bekti kula Ibu. Sarwi anjengku sumembah ing kalbu. Sirat maja pinanganten sarimbit sumung kemata padane ingkang yayah mewah rena. Kadya kadodhok sajroning wardaya. Satemah Serat Maja nglimpruk pindha kapuk. Lemes dempes kadya lilolosan otot bebayune. Sakala inget marang Kang Rama ingkang wus sembada angukir jiwa lan raganira minangka lantaraning tumuwuh. Inget marang Kang Ibu ingkang wis minangka papaning yoga brata. Salebetipun nawa candra dasawari ya 9 wulan kuwi nimbuh 10 dina. Ugi Kang Ibu ingkang wus anglairaken saha anggula wentah wiwit kalaning taksih Jabang nganti diwasa. Putraku nggir wong manis, putraku nggir wong bagus. Lelongsen ibu bebakali yonggir. Muga anggon sira manggon bebrayan agung bisa tumus tumeka lair batinmu. Sakala Serat Maja pinanganten putri sumungkem wonten pepadane ingkang rangka. Duh Kakang Mas, bebasan salomahing bumi sakureping langit boten wonten priya ingkang kula suwetani, boten wonten priya ingkang kula ladosi namung kejawi panjenengan. Tanggaping sasmita ibu panggrengga busana minangka pratandha sawetawis Serat Maja pinanganten kakung kapasang. Minangka pratandha Serat Maja pinanganten kakung anggadhahi tanggung jawab parikedah kudu paring guna kaya ya paring ulu pametu marang Kang garwa. Kene wong ayu garwaning pun kakang. Pratandha pun kakang duwe tanggung jawab parikedah kudu paring guna kaya ya paring nafkah marang sira garwaning sun. Mula gage ketampanana guna kayaning pun kakang sajroning sacandra wong ayu. Duh Kakang Mas, guna kaya ingkang wis kula tampi boten kagem Kang garwa. Monggo kaparingaken dumateng Kang Yayah mewah rena minangka tandha yakti bekti. Rama, monggo kepareng nampi Rama. Ibu, monggo kepareng nampi Ibu.
Yongger wis ibu tampa Yongger peparing saka sliramu sakloron ananging mengko dhisik iki ora kanggo ramamu iki ora kanggo ibumu malah kepara sun imbuhi kanggo bebakalaning uripmu Yongger. Duh Kakang Mas kepareng kang garwa leladi wonten ngarsa panjenengan emban kene cawisana dedaraning bendaramu Yongban cantre cawisana dedaraning bendaramu cantre arsa dulang dinulang wujudipun sekul punar sego-sego punar kuning utawi kapras sinebat sekul walimah ya sego temanten estu-estu mujudaken cuwilaning gegambaran ya mujudaken cuwilaning kekudangan Tusratmaja wis manunggaling raos manunggaling tekad ya manunggal ing sedya wis manunggaling cipta rasa miwah karya bebasan wis manunggal dadi sawiji anggenipun sarwi dulang dinulang menika minangka pratandha Siratmaja wis manunggal ing samudayanipun laju pinaringan tirta wening tirta banyu wening suci gelase peni tirta sanes sembarang tirta mujudaken tirta ingkang mijil saking kendi pratala ya saking sendang panguripan menawi rikala samanten kapras sinebat tirta ingkang mijil saking degan pinaras degan ingkang katemben kewala uwah sepisanan ingkang winastan wujudipun rucuh degan wondene werdinipun mugi-mugi Siratmaja anggenipun mangun bebrayan agung enggal-enggal pikantuk talining katresnan ya oyoting katresnan minangka rerengganing bale wisma mujudaken cuwilaning gegambaran tirta wening kang wis kaunjuk Siratmaja samubarang gawe ingkang arsa linampan mugi tansah linambaran kanthi wening ing penggalih ya kanthi menep raosing kalbu wonten wekdal sawetawis Siratmaja kapundhut gambaripun kaapit Kang Rama miwah ibu langgeng rumiyin panjenenganipun Bapak Satina dalasan ibu kepareng angapit Kang Putra dipun pundhut gambaripun kinarya dokumentasi boten kata lomban rawuh berkatang pisan niki panjenenganipun Bapak Narto dalasan ibu ugi kepareng angapit Kang Putra kepareng Bapak Satina pinara lengkah dalasan ibu gumanti rawuhipun kadang pisan angapit Kang Putra dipun pundhut gambaripun kinarya dokumentasi estu-estu mujudaken cuwilaning kegambaran
Kang Rama miwahipun anggenipun paring berkah pangestu dumateng Kang Putra sajuga ingkang katemben kewala kawisuda. Segi para pundhen sasampunipun sawetawis paripurna tata upacara adat kerubungan